kontol sing kecepet bener ah. Hei, bener kan? Kumpulan balita. Pak Dik. Ya jingan. Monggo ngriki kula ajari cangkeme pangan. Aku wong Surabaya kok iso ngono kon. Lho ya ben sego sekepel dirubung semut. Kabeh yang ngerti lek salah. Dudu. Lho apa? Sego mambu. Ya, ya ampun. Gantimu kuning di kok saya gulai kok angel banget toh. Konten pos Yandu pak. Heh? Ten pos Yandu mriki. Eh. Lewati penonton katai pun kados ngeten dados radi dangu pak. Pangapunten pak. Ora popo ngono. Neng gantamu ra enak toh. Pangestunipun. Jelek gulai omek sing banter toh. Niki pun banter pak. Eh. Niki sing Suraya cangkeme kula niki pak. Kak sing saya cangkem ya tutuk no wong awake dhewe kok dicangkem ki rak saru. Tutukne nek kanggene liyan nek kanggene awake dhewe cangkem ngoten. Wo. Sowan wonten plausan sampun kaping kalih niki, Pak. Iya, ping pindho ya, Le. Nggih, kala rumiyin teng daleme Pak Bayan Puji. Oh, kelingan kowe. Alah, jaman kula disusul banci munggah panggung nika kok. Oh, ngono ya ya. Karo Pak Puji ke oleh duit ke Pak Puji ke tukoknya apa ke? Pengestunipun niko pun kula tumbas ke lemari. Lemari apa? Lemari kayu. Sehingga ini Pak Puji niko kula kelingan Pak Puji Bayan tau niko. Iya Pak Puji Bayan. Oke leres wong sing maringi kula kepunjulan Selawewu niko kok. Tegese kepunjulan Selawewu yuk kok balik nih. Bang Bimboten wong sugih kono timbang kula kok ya. Lah kowe iki jenenge ya. Oh jenenge ya ora bener kuwi. Nek keluwian perkara duit aja nganti kok ora kok balekne sebab kuwi kok iso nyengsarakne uripmu. Ning kula pun telepon kalih Pak Puji. Selawai Pak kepunjulan Selangkung niku pripun Pak? Wis PN kok tak tambahi ngoten malahan kok Pak. Lah terus durung. Pangestunipun dereng. Kak pangestune durung. Masyarakat iki guyub rukun, Pak. Wah, guyub rukun bersatu padu. Dalu niki kawontenanipun malah langkung meriah malih Pak e. Oh iya. Penonton Pak. Belek ngantos kados mekaten kathahipun Pak. Iya iya. Iki dikontrak 14 tahun awake dene ngene iki. Wonten plaosan mriki? Iya, ben taun. Saben taun selama 14 kali. Iya. 14 tahun kaline iki ya akeh. Satu taun iki iso ping pindho ping telu. Nggih nggih nggih, mongko prasetyane Pak Sun Gondrong niku nek dinggo lengganan ping 10 berturut-turut niku gratis pisan. Kowe iki, eh, kowe iki lek apa aja sembrono ya. Ping 10 gratis pisan iki maksudnya piye? Maksudnya nek wis ping 10 niku dadi sing ke-11 niku gratis. Ora bayar. Ora bayar. Oh, dalange apa kabeh? Penitine, Pak. Penitine. Penitine iku tukang noto gamelan. Ah kaya bapak pas wonten Kalimantan? Iya. Dadi prasetyane Kyai Samarinda to nika? Iya kae. Sun Gondrong ana Samarinda 10 kali engko gratis pisan.
ya lalah lak lah wis ping songo keterak corona. Akhirnya hitungannya dibalik ke soko nul meneh kilometernya di nul ke meneh. Wah kau ini ketoro nek kau ini licik banget kau ingin nek ngomong kau kok beten licik pak kau guna nek kok jenengnya nek jeneng dalang ini kau nek wis dadi katresnane warga masyarakat pak mbok arep ping piro wae tetep panggah pak Sun Gondrong Sun Gondrong Sun Gondrong ngeten iku mas oke kuwi mergo saka wis karem pun kok karem iki tresno pak ya karem iki tegese iki karem iki nek nggen kula iki kapal sing slulup ning banyu nika karem kae kerem kerem iki nek wong lanang utawa wong wedok sing ngomongane banter niku kerem pak kae kok iso piye-piye wong lanang wong wedok sing ngomongane banter nganggo nesu-nesu lah niku kerem nek nggen kula kereng kae kereng niku nek sing dienggo adah nika jenenge kereng kerem kae kereneng kok iso kereneng ya keren nek ngarani wong kono ah sowan wonten plausan dalu niki langkung meriah langkung bingah luar biasa penontone guyub lan rukune apresiasi untuk para penonton warga masyarakat tepuk tangan yang meriah malam hari ini ngeten iki seneng Pak e lho seneng iki sing lho wayangan sing nonton kuwatah ngeten iki entene semangat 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 seneng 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 jadi ukurannya orang nggon duwite Pak namanya katresnane warga masyarakat lho sampean ditanggap larang gitu larang banget mbok menawa pitung kali tanggapan ana kene ning sing nonton gak enek ora kecut sampean Pak enek sing nonton loro wae siji ngorok siji ngentut ngeces lho piye wah berarti saiki aku tak takon kok umpama nek wis penonton akeh timu seneng umpama ora dibayar kowe piye lho lho mboten dibayar kula ki ora tau genahke ora masalah dalu niki to kula ki ora dibayar ora masalah Pak kok iso ngono penontone oke seneng kula wengi iki kula rasa dibayar ora masalah oh iya soalnya wis dilunasi kok padake ning gleling no kowe iki jane kok saiki ana 17 Agustus nggih 7-8 iki kakaping 7-8 kowe ngerti apa ora sing diarani perjuangan para pahlawan biyen iki ngerti apa ora lho ya genah ngerti to Pak kowe ngusir apa lho ngusir penjajah to dadi penjajahe sapa ya ana Jepang ana Londo oh macem-macem kowe kok ngerti apa kowe lahir pada waktu itu nek lahire niku dereng ning niki mbah kula sing tau ngusir Londo. Mbahmu ki dadi apa ta? Veteran pejuang 45. Pejuang 45. Lho nderek ngusir Londo wong ketembak sukune niki bolong tembus niki sak niki sih urip, sih gesang. Mbahmu kuwi. Mbah kula veteran karya lecek asmane. Nek tindak ngangge teken ngeten iki trauma Pak, nek ketemu Londo trauma. Oh ya ngono. Enggak ngriyat entuk Londo gua, iyat neh entuk Londo gua. Golekane joker kok. Nah kowe iki dijak omong kenceng dadine kok gleyor ki piye to? Niku kurang gleyor Pak. Jeneng wong niku nek trauma lak entuk to. Jarene pejuang Londo perkarane kok iya berarti mbah mung iki tukang main. Mboten, memang riyen niku mbah kula ngusir Londo. Sangke gedinge karo Londo sing jajah Indonesia ora wis-wis. Niku trauma Pak tenggene mbah kula niku. Ketemu Londo kertu mawon lho di gua. Ngono ya. Lah nek disimpen mine kokean lho Pak niku. Wah, kowe jan. Dadi masa perjuangan pada waktu itu nah, ya. Kemerdekaan, kemerdekaan RI tahun 1945. Iki kang kaping 78. 78, Pak. Makna 78 iki mau. Makna 78 dari angka 7 kalian 8. 7 niki donga kanggone warga masyarakat wonten ing plaosan mriki. Muga-muga 7 ki entuk dene tembung pitulungan, Pak. Warga masyarakat plaosan sak sekitare kiwa tengene entuk pitulungan. Saka Gusti Allah. Maksudnya pitulungan bab apa? Pitulungan bab kesaenan. Lah sing angka 8 niki tegese angka sing tidak ada putusnya. Lire pitulungan saking Gusti Allah kangge warga masyarakat plaosan sing tanpa ana pedote, Pak. Wo tegese tetep caket karo panguasane pangeran. Leres. Gampangke sandang pangan lan papan. Sandang pangan papan. Gemah ripah loh jinawi, kerto toto tentrem lan raharjo. Baldatun toyibatun warobun gofur. Kok iso kowe? Pondok kok, Pak.
Kowe mondok nang endi? Sampean pondok tebu ireng ta? Iya. Kula tebu tebangan. Ya kuwi jenenge malah ora jelas ta. Ya pondoke ana pondok ngontor, ana pondok tebu ireng. Ah ya mong elok-elok mawon Pak. Sing penting ngabarang apik, ngoten pitutur becik dinggo. Wo duwe pitutur becik. Lho lha nggih niku lak pitutur sing apik dinggo, nene sing elek kuwi dibuang kaya dene wong nonton wayang. Ya. Tontonane ana sing ala, ana sing apik, ning marilah kita menjadi pemirsa yang cerdas dan pintar. Sing elek kanggo sing apik iso mbedakke, sing apik digawa mulih diangen-angen, engko diterapke ana kehidupan bermasyarakat. Oh, ngono. Dadi ora kok sing apik digawa, sing ala ditinggal. Diguang. Kowe rak tau to karo aku. Napa? Kae ning masjid kae. Nggih, pas tanggapan ning Pekalongan. Lah nggih. Lah ya kok iki pengaruh sing apik ninggal sing elek. Serandalmu kae. Mboten mung kula, Pak. Tak akoni kula niku ngoten, anak kula wis turun sak yahene apa? Angger nang masjid mulih nggawa sandal, angger nang masjid mulih nggawa sandal. Kula seneni, sok nek aja sandal, Bapak butuhe sepatu, kula ngoten. Lah piye ki dadine kok ala. Kok butuh sepatu kok nyolongne sepatu. Dongane nggih Rama, kangge warga Plausan sedaya pinarengan sehat, panjang umur, kathah rejeki. Nunggak semi kalih tata cara utawa napa niki tara bersih desa. Nggih, warga masyarakat pinaringan ayo mayem lan tentrem, pinaringan rejeki sing subur makmur ngalor ngidul ngetan ngulon tansah kesandung rejeki sing subur lan makmur ngalor ngidul ngetan ngulon tansah pinaringan keselamatan. Selamat dunyane, selamat akhirate, bejo dunyane ya bejo akhirate. Amin, amin. Tahun ngarep wayangan Pak Sun gondrong meleh. Ngantek kene ke ora wayangan Pak Sun gondrong meleh rugi. Rencanane wayangan aku ning dagelane ora nggae dagelan. Aku diceritani karo Pak Bayan ngono. Iki sok wayangan tan arep ning ora nganggo dagelan. Kowe nek nyeritani apa ora? Tak dongake. Batal. Apane kok batal? Wong rombongan iki ya kudu dijak kok. Wong antek Pak Sun Gondrong ngerti aku Pak Sun aku lagi ngerti Pak Sun Gondrong kok mayang kula ora dijak. Nusul. Kok iso nusul golek jatah dhewe. Iya no. Dadi sampeyan ngerti bersih desa niku napa? Bersih desa niku reresik, Pak. Linambarane raos ikhlas ngresiki jasmani, ngresiki rohani, ngresiki sukertane. Apa Sukerto ki apa to? Sukerto kuwi tegese memolo utawa sentek liwer utawa pepalang sing mapan manggon ana ing Plausan mriki. Koreng. Lho koreng dudu koreng. Apa? Ngomongan karo dalang estek nyangel tenan. Lah tak kira nek jenenge sentek liwer ki kaya dene niku lho Pak. Sing ora liwer ki bangsane medhi lho. Piye to omongan karo wong iki kok jan angel tenan. Ora kok angel ki ora lah kowe iki lah kowe ngomongne ki mau Sukerto ki rak koreng Sukerto. Niku ora Sukerto koreng kok Sukerto ki Sukerto piye? Wah, jan iki sastrane iki sastra piye to iki? Wah, ngene kok ya lari seram ya. Bangsat. Mula cape iki dalang idola iki ya tenan iki. Idola iki dalang ora larang. Waton pinter ngenyang. Sukerto niku tegese gangguan sing mapan ana Plausan mriki. Gangguan pemane arepe numpak mobil ngono. Terus enek ondo ning tengah dalan ngono barang iki ya. Udu kuwi lho Pak, udu kuwi. Sing ndi kuwi? Gangguan Sukerto kuwi pepalang, pepalang. Wong kaslupan ngono kaya ya. Rintangan, rintangan. Wow. Sing marai ngendek-ndek lakune wong golek rezeki wong kene. Dadi mlaku mari ngono terus dalan buntu enek pager suruh ngono kuwi ya. Ayo mudun diluk ya Pak ya. Piye ya karo nang mburi bacok-bacokan ya Pak ya. Angel tenan. Lah kowe iki kok pendek ngono paramu. Iki maksude iki ngresiki sing barang sing ora ketok sing ganggu gawe ana ing Plausan mriki. Oh, barang ra ketara nah. Tuyul. Kok tuyul barang iki ngopo to? Ya kuwi lho Pak gangguan-gangguan kok sing ora ketok lho Pak. Oh, sing ganggu masyarakat. Kudune jenengan luwe pono, luwe paham lho Pak. Lalu, kok iso teko tuyul iki lho. Lah kula iki nek sampean ngendika tuyul iki kula geting tenan Pak. Kok iso? Kula iki tau diomongi wong to, jarene kowe nek pengen sugih tuku tuyul reng. Wah, nek ngendi? Gunung Kawi.
kula moro ning Gunung Kawi numpak bis Sumber Kencana nggawa kerdus tuku tuyul loro entek 85 juta. Ngono ya. Tuyul telu, Pak. Entek 85 juta. Kula tumpake bis Sumber Kencana tekan Jawa Tengah. Terus niku mabuk sing loro tuyule, Pak. Bianter banget bise. Wakire wis ora terselamatkan. Garek tuyul siji tok niku ora tau gelem nyolong mung mentil mawon, Pak. Enek tuyul kok mabuk itu ya. Tenjero kerdus lah bis Sumber Kencana ngeten wis tuyule pun ngeten iki, Pak, pun. Akhire pun kelenger sing loro. Garek tuyul siji lho, Pak. Nyolong ora gelem gaweane mung mentil mawon. Dadi tuyul loro iki mati akhire ya. Akhire mati, Pak. Kowe iki gak jenengan. Dadi ora iso sugih malah tambah melarat kula iki. Gara-gara tuyul niku. Ngerti asmane Mbak Lurah. Mbak, oh dereng. Wong kula nek acara niki lah nggih nembe niki. Iya. Mbah Lurah asmane sinten, Pak? Aku ya ora ro. Lah kok ditanggap? Lho. Lah ya kuwi lak jenenge kowe kudu tanggung jawab sapa asmane kowe kudu ro. Mbah Lurah niku asmane kula ki ya urung kenal wong ketemu mendereng kok. Ya takon sapa kono. Sapa, Nduk? Lah bos kok ditakon. Asmane Pak Lurah sapa, Nduk? Asma. Asma ki nama ora ora sesek napas. Asma ki nama, Pak. Asma. Asma. Lah iya, dudu sesek napas kuwi dudu. Lah lek mumuni asma. Kenal ora asmane Pak Lurah? Enggak. Eh. Mboten. Eh. Eh, mbokmu mening lho mbokmu. Mbokmu mening lho. Awan sing sing ora kenal Mbah Lurah kok ora ditanggap. Mosok karo Mbah Lurah sing nanggap gak enek sing kenal. Mbah Lurah asmane. Kenal. Asmane Mbah Lurah. Gak kenal. Ki, sindian sing nom dhewe. Asmane Mbah Lurah, kenal gak? Gak. Hah? Pak Lanang. Sapa sing ngro? Niku si Pak Ijaz. Azizang, Pak Lanang. Pak Nanang. Pak Lanang. Pak Lanang. Nggih, Pak Lanang. Pak Lurah kok Pak Lanang. Nggih, bekti kula sungkem kula Pak Lurah, Pak Lanang. Nggih. Mugi-mugi Pak Lanang sehat selalu, Pak Lanang. Wilujeng lenggahipun nggih, Pak, Pak Lurah. Lho sing endi kok mbuh anak sing mantuk iki, sing endi? Lah ora ro sapa Pak Lurah kok iso. Kula dene saestu Pak, pangapunten dereng kenal, dereng-dereng tepang Pak, dereng Serawung. Asma Kinarya Japa. Kriyen-kriyen kersane kenal Pak, upami diaturi teng panggung ngoten pripun Pak? Ya ora dadi apa ra masalah. Nggih, nggih. Pak Lurah tindak panggung cocok. Ya, monggo kasih serepek Pak. Ayo kasih serepek. Pak Lurah Lanang tindak panggung, monggo. Kersane kenal yang dadak ngene iki. Lho niki golek tambahe kok colke piye to. Mbah Lurah, kali kula dereng salaman. Salaman piye? Kosong. Lah iki ta, aku nonton anu, nonton trah ngene iki. Oh, pedes pundi? Ngene iki eneng jenenge trah ditilik saka iki. Mbah Lurah kuwi ora ngerti ta kowe? Nggih, nggih. Cecirine piyayi iki trah Demang. Cobi kula niku nggih keturunan Pak sampean mong tak delok jarene. Lho nggih. Cobi. Iki Demang nek kula napa Pak? Waduh iki pembantu iki. Kuwi nek pembantu to. Anak pembantu. Nggih riyen anu TKW terus ditengi majikan mbok kula nggih. Majikan napa? Makasih. Dadi Mbak Lurah iki trah Demang.
Trah Demang. Trah Demang iki biasane trah Mataram. Kuwi nek eneng omah sing madhep ngalor ya eneng omah madhep ngidul. Nek madhep ngidul aliran Jogja, nek ngalor aliran TB. Nggih, nggih. Dadi kene mesti ana omah sing madhep ke utara. Omah kuno kuwi ditonton saka kukune ketara. Nggih, nggih. Kula tak mbagekke. Iya, mbagekne. Sugeng dalu. Sugeng dalu Bapak Gare. Pak lanang sehat. Alhamdulillah sehat. Ngantek kowe ngapusi titen nono kowe, Cak. Nyadong duka nyuwun dawuh leres paring asma Pak lanang. Klentu. Eh. Kleru ra ngene iki, senra aku ngene iki. Nggo wangsul mawon kleru kok. Lho, wis bener. Nonon. Mbah lura lanang iki bener. Wong lanang iki ning cecirine. Cecirine pun ya golek ana dhewe kok. Oh, nek kuwi wae paham dong nek kuwi wae. Asmane ya kuwi panjenengane Pak Mujianto. Lho, Pak Mujianto sarjana ekonomi. SE. Padha kuwi apa kowe? Kula nggih SE. SE apa? Sopir engkel. Oke. Kok iso sopir engkel? Kowe sekolahmu rak dhuwur to jarene? Dhuwur, Pak. Apa titel muliane? Eskar. Apa kuwi? Eskar niku napa? Sampeyan ra pirsa Eskar? ASR ki ya sarjana kerawitan. Ngawur. Apa? Sarjana karaoke. Kok lagune mangku purel niku lho, Pak. Pak Muji, yeah. Pak Mujiyono napa Mujianto? Mujianto. Pak Mujianto, Muji kuwi donga, Yanto kuwi wong lanang sing gagah perwira ndadekke samu barange ana. Ya, Anto iki data. Nonon, negesi ra bener. Kuwi nek Anto ki Yanto kok. Ya iya data. Sampeyan nganggo dasar bahasa ngendi? Kuwi bahasa apa? Sansekerta. Apa kuwi? Lah ya Yanto. Muji Yanto, Muji kuwi donga, Yanto ki piyai lanang sing sembodo sing dadekne samukawise ana. Apa ning basa Sansekerta ngene? Bukaan Google nek ora percaya. Karangane sapa? Karangane Buasa Losa. Buasa Losa apa Firman Utina ya kaya ya kalian. Nek ra keru malah Roma Irama be ketok. Nah, ya bener kuwi. Ketok ini. Bener Roma Irama. Nggih. Ngono. Bekti kula sungkem kula mugi Mbah Lurah pinaringan sehat. Amin. Awet gagah, awet momong anak putu, awet momong masyarakat ditresnani sak pepadane urip. Amin. Lurah iki yo ngeten iki ganteng gagah ngeten iki lho. Iki lurah iki wis ngene iki dadi nyenengke. Sing diarani lurah sing iso momong masyarakat iki. Bicara ditambahi 100 sengkas nol luwih nemen lek ngelem. Ngene iki. Lurah gagah iki nek mung 100 lah yo ngisini-sini ya Pak yang ngeten iki. Pira lek iki Pak? Selenge kowe pira? 100 Pak. Ya piye carane? Nggih, Kang Baku nyun pangapunten Pak Lurah nika lak dalu niki ujub TKT mempersatukan warga. Betul. Supayane guyub rukun dan bersatu tidak akan terpecah belah. Leres toh? Betul. Nggih, namung srana niki mangke badhe memecah belah, Pak. Engko empat mata, engko empat mata. Permasalahane niki nek kula dom kanca-kanca lak mboten nyukupi. Umpami 100 melih ngoten enten mboten? 100 melih mawon, Pak, kira-kira. Mengke kula tukokne kecap, kula tumbaske kecap nggih raup bareng ngoten Pak. Ditukokne kecap nggih raup bareng. Lho kuwi sing srata lho, engko gak tukokne uyara srata. Ya, iya lho, betul. Pun sing baku matur suwun sangat. Estunipun boten sah ngagem ngeten iki, saestu Pak kula niku malah kok malah lingsem nggih, malah dos pundi nggih. Isin ngono ya. Isin ngeten nggih, Teh. Dados ngeten Pak, dengan tidak mengurangi rasa hormat saya kembalikan nggih Pak. Oh mboten kersa nggih pun nggih pun. Eh, apa sing diaturi Pak Lurah dawuh? Badhe paring dawuh napa kangge warga masyarakat mumpung niki kepanggih Pak Mujiono. Salah. Pak Mujianto. Betul. Betul, tambah satu. Ngeremis. Namung saged ndongaane muga-muga sedaya penonton sing hadir lumebere sedaya masyarakat di Beja Plausan diparingi kebahagiaan dunya akhirat. Amin. Amin. Amin amin amin. Ugi semanten ugi rombongan Kidal Langsung Gondrong. Rombongan sing gondrong dituku kowe lho, kowe wong jaba. Anu Pak, mike kirang banter Pak. Cepi Pak, aku ngagem nika Pak. Wis banter. Wis banter. Wis banter. Dagelane tambah siji. Dikira kupingku ki laran tok ya, Pak. Di
dadamu buh ngoten niku Pak. Niki pun apik. Wingi lurah teng mriku niku malah didilat Pak kuping kula niku. Yes, selajengipun malih Pak. Selajengipun malih. Tanggapane sewengi soping telu. Pak Sun Gondrong. Pisan mawon keder kok sewengi ping telu. Isu awan sore. Nggih, nggih, ngruwat termasuk ngruwat barang nggih, nggih. Ngruwat ndunggelmu. Diparingi sehat selawase. Amin. Dadi nek pun lawas sehate ilang. Gak tau loro. Oh, gak tau loro nggih. Diparingi nasib ingkang sae donya akhirat. Amin, amin, amin. Sampun pun kagungan napa? Kagungan apa? Piye? Bisik-bisik mawon pripun? Empun. Yes, oh, yes. Kula entuk rondo mriki kok wae. Berarti gak sida tak dongakne. Mun nganti takok wis kagungan dhuwit 1 triliun pogong. 1 triliun? Heeh. Nyekel dhek sak. Lah wis kagung jawab empun gak sida tak dongakne. Wau pae bisik-bisik mboten ngoten kok. Lah sampean gak krungu kok. Lah pae wong ngendikane pe ndek bojone urung empuk. Wah, iso sak triliun ngerti bojoku tak ejolke sak triliun. Sehat ya, Pak? Alhamdulillah. Lancar rezeki. Amin. Nggih, Bapak niko pranatan ninggal perdes wonten wonten ing kabupaten nggih to. Siji kepala desa kudu pangandikan kangge warga. Angka loro kudu gelem nembang, tegese kudu gelem menghibur warga masyarakat. Nggih. Soale wingi wonten kedadosan wonten mriko enten lurah munggah panggung mung sambutan tok mboten gelem nyanyi langsung dimutasi dadi limas. Iku peraturan desa. Peraturan desa. Sapa sing gawe? Bupati. Pak Bupati. Bupati. Wingi tenan Pak tem mriku ora gelem nyanyi langsung dimutasi dadi limas Pak lurahe Pak pripun? Nyanyi Pak. Ora iso nyanyi. Kowe iki aja sok maksa wong kuwi mbayari dadak kok nyanyi. Menahi ngeten paring dawuh ngersake tembang napa? Apa? Napa Pak? Wulung. Lewung, guys, lewung. Lewung. Nah. Pun wakilaken napa pun sarirane piye, Mbak? Wakilaken mawon. Oh, diwakilke gandeng wakil niku kok kala mongsone kurang pas. Bayar neh nggo ketoke. Boten, boten, boten. Maksudnya ngeten Pak, sak derenge pun kedadosan sing boten-boten. Nek jeneng wakil. Kedadosan sing ora-ora apa lho? Kurang melanani. Ya nek sing diwakilke iki sape? Nek nganti ora, nggih to? Mila mangga mergo duit. Mboten, mula kula tembung kula iki tak rampungke sik. Bapak badhe wakil, mboten dados menapa, namung mbok nawe ingkang makilaken mangke ingkang mewakili, mangke kirang sae nggih nyuwun pangapunten nggih, Pak. Sami-sami. Nyuwun pangapunten mbok nawi mangke tembangipun kirang sae nggih wong awit namung wakil nggih nyuwun pangapunten nggih. Sampun cekap GGG atur nuwun nggih. Ndak berhasil. Sepi jan-jan nggih. Reng, ati-ati. Kowe ora iso ngatur. Pak, niku sendal kula, Pak, sendal kula. Oh, sendale Bapak padha. Kowe nek takokno, Pak nyuwun pangapunten ngene. Lho nek nyuwun ki lange ten ta, nyuwun pangapunten, Pak. Lange ten ta? Kaya ning Probo. Sik, Pak, kula tak setor sik, keuangan. Nah. Ndi, aja kowe ora iso dipercaya. Iki. Malah tan saya ora kene dipercaya. Gak iso. Mbak Probo ini. Dalem, Pak De. Kene, ngate kene. Aja ndusel ning ngono. Anget tok. Nah, ing ngarep lungguh. Sugeng dalu, Pak De. Sugeng dalu nok, Pak. Kowe kok ayu banget bengi iki klambimu apik. Kuwi lek ngono kok ne. Sinten? Lambi kebaya jari sopo kaya lek ngono kok ne kok Solo gedabrus eh sampean apa tau nukokne aku kaya tak tukokne kaya kuwi ta aja ngomong aja apa jenenge mbujukan dah langsung kok nukokke seragam wong bojone dhewe wetaline kotang we muntir cemitenan kok iki lho sing bener cangkeme Pak Digareng iki lho ya Pak De ya. Wong nukokno BH bojone gak iso nukokno kebayake. Taline kotang we pedhot, talene cemiti, cemitine we neyeng kok piye.
Lho, sampean kok iso ngerti, Pak De? Lho, kula bar sowan mriku kok. Berarti ngono yang nganggo daster bolong. Terus? Koyokan yang pilingan. Bojo dalang kuwi. Bojo dalang ngono iku? Heeh. Tak sungkemi ambune remason. Ya ampun, Pak De, ngoten iku mbok aja isi-isi. Kowe gugu to lambene kae. Wong ku mang lo turune golek nggon ning kene abas sono. Weh, mboten, Len. Nanti. Kula turun nang gone Yola. Ngomong ini to, ana Pak, aku nek Jawa Timur mbok disiapi hotel, tak siapi. Eh, turu melu tanggoku. Ora tuman kowe. Dagelan nang Jawa Timur melu dalang kondange disiapi hotel merah putih. Ngerti ra kowe? Apa hotel merah pom putih? Pom bensin. Kon turu nang musala pom bensin. Lah, ya gak masalah lah Pak De, maksudnya iku ada-ada sampe teko ndi? Jawa Tengah. Jawa Tengah, terus nang hotel Merah Putih. Merah Putih. Ya kan ngirit gak masalah. Pom bensin, Dok. Loh, lah iya kan nang musala cilik cedak WC kan lho, Dok. Sampeyan turu nang kono. Ngringkuk ngene iki. Ya ampun Pak De, jenengan iku nggih ngoten, seniman kondang dari Jawa Tengah kok jenengan sewano hotel pom bensin iki yo nopo? Nek diturutne nang hotel masuk angin deh. Senengane ning emper-emper toko ngono iki malah waras. Alah ndek ben yo tau turuke hotel yo ora no. Pas ngeterke dalange kae kok yo ora. Coba Prap, iki rek ning acara Pak. Dangdung lho benakno. Iki rek ana acara to. Iya. Iki termasuk yo syukuran. Syukuran bersih desa Plaosan. Kowe tau tak pondokne to? Nggih. Kleru ditenono kowe aja ngi gawe wirangku. Siap. Pondok pesantren apa pondok bersalin? Orang maksud iki ra ponakanku. Kula niki ponakane Pak Desun. Dadi nglamak dhewe ya aku. Nah, ngoten lho. Ponakane Pak Sun. Ponakane kula. Napa? Wonten napa? Jenengan napa? Ponakane Pak Sun. Duwe angen-angen napa nggih? Ponakane kula niki. Probo ponakane Sun Gondrong. Ponakane Sun Gondrong. Gak bahaya ta? Jale kaya ngopo nek syukur kuwi ra ana to ayat wonten surat Ibrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Wa itta adana rabbukum la in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adhabi lasadid. Allah. Sok sapa sing gelem syukur marang Gusti Allah bakal ditambah nikmate. Nanging sok sapa kufur bakal dilaknat Pakde kare Gusti Allah. Allah. Allah matamu. Wong wis mari, wong wis di anuno, diwacakno wis diartikno kok iso. Sinden apa manol pasar ya Pak. Kula niki wong Surabaya, Pak De. Dadi basaku kalih basae sampean seje. Oh, kan Surabaya. Surabaya. Sampean tau nang Surabaya? Tahu. Berarti ngerti bahasane? Yo gak paham, gak begitu ini. Paham. Heh, mau kok jelas nih tuh. Cara wong Surabaya awakmu iku ko ko kon kon nek cara jenengan lak kowe kowe nek Jawa Tengah kowe kowe lek Surabaya kon kon berarti titik akeh sampean ngerti wis tak ajari kan kowe ambek kon awakmu ambek kon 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 lek awakmu ko kowe cara Jawa Tengah cara Surabaya kon oke kon kon jajal cara nop basa Surabaya. Kowe tole sing kecepit. Cara wong Jawa Tengah cara nggone sampean awakmu iku apa? Ko? Kowe. Nah, cara wong Surabaya? Kon kon. Nah, berarti iso basa Surabaya wis tak ajari kan. Oke, anggere kono kowe kene kon. Oke. Jajal corokno Surabaya. Iya, iya. Kowe tole sing kecepit. Aduh, kuwi. Basane kuwi. Lah kok mek titik? Aduh, kuwi.
iki ora ngerti iki. Kok ra ngerti? Iki basa karo kelarane ora iso bedakne. Kowe iki berarti sampean paham. Lep, nek Jawa Tengah, Jawa Tengah kowe, nek Surabaya kon. Heeh. Lah terus nek basane niki wau. Kowe to le sing ada tambahan ta ta. Kon tale ngono. Ngono lho Pak De. Utekku ki Pentium 10. Kon tale ngono. Kan nek tak iya ta kowe Surabaya. Kon tale. Kon kon gak to aja ti. Mbak apa digandeng no aja atik to. Kon ki kowe. Kowe to. Kon ki lak kowe. Dadi lak kon ya to. Kowe to. Lah to niki apa ya kon to ya. Ra. Kon to. Kowe tole, kon tole, berah. Kowe kowe tole, sing kecepet, kon tole, sing kecepet, berah. Hei, bener kan? Kumpulan balita. Pak De. Ya, jangan. Monggo ngriki kula ajari cangkemit ya kak. Kon, lho, pijit. Leru ku neng ngendi ta? Wong Surabaya gak gawe to. Gawe ta. Kon tale. Dadi tone mu diganti ta. Iya. Ngomongmu telat kadung kecepet tok kowe iki. Mau jan mbok omongke sik, dadi ra sida kecepet. Kadung nyeromo bajingan e. Rob, kene terang nene kok. Oh, sok pinter ngajimu. Hei, sok pinter tenan kowe. Pinter iki pinter bekas preman lho. Apa-apa pinter? Ya sepuran aku gak sombong nang kene Pak De wong. Nyata-nyata pinter batangan. Sing kalah gendong kok kene teko kono. Oke, siapa takut? Aku wong Surabaya. Tak wirangke genti. Mosok aku mbok wirangke mergo kon kecepet iki mau. Sing mirangno sampean iku sapa? Pen kan tak ajari. Oke, bisa dibuktikan. Pingsut, pingsut, pingsut. Ayo. Ya menang kowe wong kowe drijili mo jempol kabeh kok. Pitik walik sobo kebon. Ya nanas. Duduk. Lha apa? Pitik golek pangan. Aku wong Surabaya kok iso ngono kon. Lho ya ben sego sekepel dirubung semut. Kabeh yang ngerti lek salak. Dudu. Lho apa? Sego mambu. Aja yang berapa gendong orang yang kena. Wong kelelep. Dudu. Lho apa? Botol kosong kecebur banyu. Pret, pret, pret. Ya jelas masuk angin ngentut. Duh, katokku suwek. Ya. Ngene ya penak suwe-suwe. Sik, Pak De. Ngopo? Mudun-mudun. Sebab apa? Iki kok getar sampean nggo HP. Selamat, ayo bubuk. Bapak kerja, bubuk. Anakku ngelilir. Jenenge Slamet. Slamet. Jajal kok aku kenalan. Nggonmu jenengno Pratiwi ngono. Lho. Ora. Eh, sing jeneng Slamet iki apamu? Anakku, Pak. Oh, dudu mau kamar rokok. Wudu. Digendong iki mau nglilir kok. Ya bobok neng. Bobok. Bapak kerja gak boleh nakal ya. Pak De, gak gelem turu ta? Jajal lungguh tak jejuk e kene. Wis turu nek ndinglok kok ngene. Wong kok jawabanku kabeh bener, aku ya tidak mau kalah karo raimu. Bisa ta? Suka jekling. Kowe kok malah misuh aku ta? Kowe kalah kok misuh iki. Lah lha apa kok suka ling? Yu. Su apa kuwi? Su kok ling yu. Su kok ling yu. Asu jegok maling melayu. Kaya raimu iki lho. Endong, telat jawab. Dulu. Endong, tenang aku mek 45. Iso tak gak? Munggah sik, munggah sik. Sing mapan. Iya ya, munggah sik. Aduh. Ya, ya ampun. Kowe obah kok. Ya apa gak imbang? Gak imbang kok iso. Kowe iso anget kabeh. Ayo wis. Sing ora imbang apane? Ayo wis. Sogok ling yu ki asu jekok. Asu jekok maring layu wis kesuwen. Iya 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 iya. Pertanyaan kedua. Iya iya iya. Asune melayu nang ndi? Ngetan, ngetan. Alah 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 ngalor.
asune mlayu ngalor. Kowe gak ngetan sithik no. Gak gatik. Suwen. Iya iya iya. Ayo. Asune lanang apa wedok? Wedok. Alah lanang. Prop, hei. Apa Pak Dik? Ini lho, tak wae. Kowe garing berangkang. Maneh sor. Wes, penak, prop. Hei. Kowe diomongi madu nyawang, kowe tak celuk ndang nyawang aku. Iya, terus. Tak sampluk pisan lho. Kowe ning kono bokongmu. Ngene. Yo ndak yo koyo iringan ngono. Ngene. Oh yo ngono. Wes. Madepe ngetan kan apik. Bener. Yo ngono. Wes mlaku. Yo. Ya ampun. Bob, kowe lek wedi gundelono ndase, cekelen ndase. Ndase ngendi? Ndasku loro lho. Lha kok iso lho, ndas ana siji. Enek sing siji ndas ra duwe utek. Enek iki sok metu iki uteke. Ayo. Cepet. Wes, gak koreksi tok. Pas, impas, impas. Wes. Ayo. Reng. Wes. Ayo cepet. Reng. Iya iya. Kurang sitok, kurang sitok. Iya iya. Ayo. Asune sapa jenenge? Pleki. Ngawur. Moli. Duduk. Lah sapa? Pak Desun. Ah. Ayo. Ya ampun. Cepetan. Wes. Kono teko kono. Gusti Allah, ketemu Gali. Ya ampun. Eh, memang dikisahane Mbak Lurah. Sakone 100. 100 dendi to lho. Kalo jaluk yoga. Jaluk sik. Keuangan ora lancar anggere ketemu kono iki. Kene, kene. Ya setor lah bener lah. Mane to tanaraku 100 tak ijoli 500. Tenan po ora. Iya no. Kowe iki ngomong ngono ya blas gak enekno. Wes, no no. Wes yo 100 ngene. Ayo. Iki nang jero iki apa jenenge? Apa sing tak gegem? Duit. Apa tak gegem? Tangan. Lho, tak ning jero niki apa? Iki enek isine. Rokok. Apa? Rokok. Ora enek kosong, berarti iki menang aku dadi duit. Ayo, tak pedhi. Lek gak ngono 100 tak. Wes, bedane wes. Gak, gak iso. No. Iki apa? Prau. Alah salah tak lebokno. Gak iso kene duit 100. Wis tak delikne kok. Musuh kok iki. Heh, ndenge dalang wis digantung kok. Pak Dik. Heh. Iki apa? Heh. Apa? Aja isin-isin karo Pak Degareng lho. Pean niku. Aku kate diwirang-wirang nang kene. Aku ki wong Surabaya. Kayak bedhekan ngono niku kalah aku boleh gendong. Heh. Gendong dapurane iku, heh. Ngene iki salah sapa lek gak njenengan sing salah. Ngerti kon talah. Aku lu nyapu lo getaki lo tak tau apa lambe mbok pisan. Jenengan niku. Jenengan sebagai padheku kudune mbelani aku. Piye ta maksude? Mbelani apa we? Jawabanku bener, petang pertanyaan mangkan bener. Lha kok iso aku gendong, heh? Oh, sing kowe gendong pertama to? Iya, lah jawab aku kok kok ngadili kok kok nanti. Ya iyalah. Aku sing bener aku kok pitik walik sapa kebon jawabamu apa? Nanas. Ya dudu wong pitik golek pangan kok. Bener gareng. Lho, aku salah berarti. Pitik walik sapa kebon ya bener golek. Pitik golek pangan wong nang omah ra dipakani kok. Ra dipakani. Sego sekepel dirubung semut. Apa kowe? Salah. Rego mambu. Rego mambu ora enak salah dirubung semut iki goblok kowe. Kowe ketarane pinter menduk. Ngono ngaku wong pondok ponakanku mano. Ya ampun. Terus pertanyaan selanjutnya apa, Pak Deh? Oh, tak ganti kacang ijo ndas mulek rasa mikir. Pedekane apa neh? Lah aku lho sapi kleleken ngono lho. Wong kelelep. Heeh. Wong kelelep. Botol kosong kejegur banyu. Lah iku bener kuwi. Bener iku sampe kok jare sapi kelelep. Bodho. Mendo pisan kok iso. Kok iso mendo lho. Wes. Kosak bedekan. Apa? Bedekan apa kuwi? Bocah edan kabeh. Kowe dijaluk tembang apa, Prof? Lah nek aku edan berarti dalange ya edan. Dhe kok iso ngedan-ngedano dalange lho, Pak De njenengan. Kok ngelokne aku ro kowe edan ki? Lah berarti dalange ya edan wong edan sak omong-omongan. Ya ra? Lah kowe berarti ya edan. Lah ya edan wong dalange ya edan. Lho, ya kok dalange tok ya gak pentok. Lah sapa? Mbak Lurah. Ya ora ngono kuwi Walura kok. Walura kok edan kuwi. Bijaksana nekakno wong edan kabeh. Kok iso ditanggap. Wong ditanggap. Eh kowe jale kowe nembang le wong sora. Iso. Sono wong jajalan sing pinter leru rene. Rono ta?
orang yang kini lo maju tadi, gue timbang kleru lek gue cakepane lali tak setrum lo lo, gue gampang lalinan. Iki biyen dadi gangster, geng, gue tatone OKB, pupune tatunan KB, koreng no kok tato. Yo tau, atau no lewong biyen cakepane, yo. Neno nano piye? Deng. Iya sih sudah tak tres, sih gue lo ndelok nada nih tres. Cakepane deng lakune liwong. Sabar tres. Iso ora to deng? Iso tres, ngerti gak ndeng ambek tres? Kok ndeng mbek tres iki? Lah iku gendeng aku stres. Iki bindeng ngene lho. Bindeng-bindeng ke. Anu sikile nang sor. Hei. Pape, kowe goblok ora ramu momot. Ngerok. Ngerok. Budune kok. Hei, madhep ki rono. Michael Jackson. Sik mendune. Madhepe rono. Sikile, Don. Lho ki nang sar ki? Lah, kowe bedingkil. Pape. Dengkule dingge sikil. Sik ndeng dah yo ngono. Terus tangane ndelosor. Lah yo ngono, pape mendune jan. Kowe lek goblok jan gak mung probe. Jancuk. Kabeh salah sing ngene sing jengking koyo asu iki Pak De. Ya jajalan lek penak no. Iki apa rock Michael Jackson kok kaya wong kirek nguyuh ngene iki. Iku ora Michael Jackson ning Michael Jimen ngene iki. Dalah menyoro. Wes suarane sejel lek ngene iki. Oh beda Pak. Heeh. Prop. Hei. Sak dasmu dengan Ahmad Deprono. Lah ngono. Ngono. Dasmu dengan wis dangak. Gareng ning mburine. Ah. Posisi. Wis ya rada maju dhewe. Ngene. Ya wes. Sikile. Ya wes. Ngene. Tangane. Tok. Gak. Lah ayo, Lubang. Sabda pandita. Jangan apa apa deh. Kue prabah karena senteng kamu iso. Bocah ini nakali ramu mau. Kau ibian germo. Jadi misoi biasa. Pak Di. Ibian germo. Germo. Boten Pak. Saiki wes mari. Doli germo doli ya ini. Boten Pak Di. Kulo boten lonte. Sanes lonte. Kok iso germo. Germo Pak Engen di kok germo. Duduk kok iso sampean percaya cangkeme Pak Desun. Rego swidak limo enek ra. Nyangkemne aku bangsat iki. Piye bapak sing ngendika kowe germo iki gang-gang doni Pak. Lho. Aja percaya. Wong iku kebiyen pancen gaene gawe tapi gak tau mbayar. Kok iso baliku. Tambange Gang Doli. Hah? Tambange Gang Doli. Ya. Sik nduk iki nduk iki iki. Sampeyan Gang Doli ya ya. Jumeneng ya. Nggih. Kare iki heeh. Iya, siap. Ha. Iki ora sawedi Mbak Probo ki ora ngamuk. Biyen nenen awar mbok-mbokane, awar mbok-mbokane. Eh, kuwi Probo sik bocah mbok-mbokan. Lho nek semene kok semene. Probo ki sik bocah cilik kok wermas aku umure pira? Probo ki 26 ndak. Ah, sing ngomong sapa? Kanca. Nonton pipine nek 26 ora, pipine 15. Janggute 15, irunge 15, 15 telu, 45 no. Ya ora ngawur ya. Ya ndak, jenengmu. Jenengmu sapa? Parmi. Dudu Pak, penyanyi kok dari Parmi iki. Sapa ta yo? Ya nganggo mike Pak e. Lah. Mbok nek ngetung nek biasa. Nggih, nderek tetep pangan iki kula Junior Permatasari. Sapa? Junior Permatasari Romo. Oh. Ini mata sapi. Mata sari. Jenenge mata sapi. Juli. Permata sari. Oh, permata sari. Lah iya, permata Nge. Sari. Anu tau nembang Gang Doli? Nate tapi kula supe. Pun dangu mboten nembang. Kok tak setrum. Oh, nggih. Kok tak setrum, kok tak. Pripun niku? Maksudnya engko nek ana laline, engko dielingke karo bapak. Wis sapa, Prof? Oh, ngaten. Iso apa mbokmu? Iso. Lah ya ngono ndang nyauri ngono. Ya pancen sik iki sik
ngobrol kok jenengan. Lah ya apa sik tak takon kuwi iso apa ora iso iso ngono. Iso. Ono nyakatakono, nyakatakono. Ya rek. Hmm, ngene ndang nyedek ngono lho. Ya! Nadae Mas, nadae. Nadae. Kang Doli, Kang Doli, beren no blimbing kuwi. Sing volume siji, Kang Doli penek no blimbing siji. Kuwi sing volume siji. Oh, sing volume loro. Kang Doli si putri sinden panggung. Enek meneh. Volume telu. Kang Doli likulimu. Kok iso likulimu lho? Likuliku, liku. Heh. Nggih. Nek ngomong notae mbok mau nganggo yayangku. Ayo ya, Kang Doli. Iki wae ngatasi. Ini lah nyanyuara nih, pos suaranya dan kawin maghrib wakur Gang Doli. Jadi jadwal dong, sampe nih mana? Tak parani ono goci. Koci. Koci. Apa? Oh koci. Koci nge. Tak parani ono koci. Rodok keras. Hop, iki yo. Doli. Tadi, ya tadi. Sik, Pak. Sik to, Pak. Iya, iya. Ngono kan nek Kang Doli payu piro, Pak, ngono kan. Kang Doli. Maksudnya lagune payu piro nek? Ya, wah, pedotan larang kan. Pedotan piye ya ono pedotan yo mending ngono ya. Yo, Kang Doli. Sion ya. Kang Doli, Kang Doli. Nganti warbe. Iki lho balekno ape? Jenengan iku pancen. Metele ya. Oke. Bulek mesuk to. Hah? Ora krasa mesuk. Jam piro sih wong sik jam 11. Prof kowe nembang rock ini ya iso? Iso ngono putih. Sing jerit-jerit lagu luar negeri. Apa? Yo jane oh, lagu barat lho maksudnya. Lagu barat. Lagu barat sing ya apa? Baratus mlaku-mlaku. Lagu barat iso ora? Lagu barat. Lagu rock. Nih. Lagu kan ngono kaya dik campur sari, dangdut, rock, macem-macem to. Dadi nek nyanyi iki kan kudu ngerti isine. Upama kowe nyanyi lagu campur sari kudu ngerti isine. Campur sari. Yen kowe nyanyine iki lagune iki pop kudu ngerti isine. Pop. Yen nyanyimu lagu dangdut kudu ngerti isine. Dangdut. Nah, iki nyanyi lagu rock kowe kudu ngerti isine. Coba deh. Lek campur sari ngerti. Kudu ngerti isine campur sari. Lek lagu pop kudu ngerti isine pop. Lah nek dangdut kudu ngerti isine dangdut. Nek keroncong kudu ngerti isine keroncong. Lek lagu rock nah tekoke nek sing nanggap apa ora. Tak pongor pisan penonton. Amroboy wani lho pacar wong lanang. Oh anu tak pongor ngono kuwi. Suarane lho. Wah jan iki tetangga teparone niteni kok. Niki rampung berbuat karo bojone ngono ning ngarep lawang. Enak tenan. Aji Cah. Eh, iki. Kira. Manda. Ayo ndut. Dia. Aziza, dia. Kene lagu rock. Slendro, slendro. Bahasa Inggris to. Bahasa Inggris lagu rock. Michael Jackson lek kemarai to. Ya. Apa Mas Didi? Aku mulai iso tak tepokne kalung 300 gram. Iya. 300 gram? Iya. Dane yo terus ngene lek mlaku lah. Yo sepotke. Minyak telon sapi ka anak wangine wangi bayi. Minyak telon sapi ka anak wangine wangi bayi. Iki spot apa Pak De? Minyak telon sapi ka anak wangine wangi bayi. Cintaku asa konyol. Karo kowe cahayu sing tak kelibat.
nembang dhewe, nembang dhewe, nembang dhewe juga dhewe. Kula nembang napa? Lah kowe mang ora nek mek kur nginangene karo goblem ngono piye karepmu? Cintaku nembang dhewe juga dhewe sing los. Ah cintaku asa kaya-kaya. Joganmu ora jelas ngono cucuke no. Mboten jelas pripun? Kok ya wer. Jogetmu ya ngene-ngene. Ora jelas. Kaya wong mopok i galengan ngono. Lah sing bener piye? Ya kaki kiri di depan, kaki belakangan di belakang. Dungkluk, ndegek, bokonge ubengke. Cintaku asa kaya-kaya. Metal itu lagu 15 lagu. Hei, prop ngono. Oke. Kowe krungu ora tak omongi. Krungu. Lah. Lagu 15 lagu menjadi satu. Oke, siap. Dipotong-potong. Dipotong mutilasi. Iya. 15 lagu dimutilasi. Metle, kompilasi antara lagu satu dan lainnya, Pak De. Karep. Engko kowe diurutke pas ngene nanda sing lagune lagu musik. Ngagemo ali. Pak. Nek geser tak dol lho gamelane iki suwe-suwe. Kene penting ana suwe kok. Ya. Lekasane omong agama ali kok apa siji. Sesideman, pek kuwi ndak eling. Nek luwe bet jek paten nono kene lho. Sampai niku sing gawe tapi melotrok no dhewe kok iso. Mesti lali. Sutradara ngene, Prof. Otaknya itu diperas untuk mengarang, setelah itu dikekne anak buahe. Betul, pancen jenengan cerdas iki mosok ya terus lali urut-urutane kok. Tapi kene kagum ali-aliku. Yo, ayo ngapa? Luwe becik. Stop, bener. Kowe nyuarani kurang banter. Banter. Luwe kok kaya wong luwe iki piye to? Luwe becik ngono lho banter nadane ngesoro. Kleru tak. Luwe semono coba luwe nya suara cetak suara besar usah lagu kok muni kata-katane luwe terus le muni luwe yo luwe becik patenana timbang pisahan. Ngeladeni
Terima kasih.